Halo, halo. Ki wis. Cik cik. Nyang sekolah numpak sepeda lah kok malah nyangkeng uyang. Demam bola saiki wis melanda merga ana piala dunia. Kait delok sayang listrik bolak-balik matek. Enak-enak delok lho bal-balik padam ae. Sawo kecik disrondol wedhus prawan sida becik ambune lek. Ambune wangi. Iki lho sing dawa iki lho. Aja gampang terpengaruh karo situasi lan keadaan. Sing penting memperkuat persatuan lan nek ana beda pendapat ojo dadekno perpecahan, ayo dimusyawarahno secara kekeluar. Matur nuwun. Penojo gampang dipecah belah lan diprovokasi lan diadu. Dadi pahlawan sejati sing membela bangsa menuju masyarakat adil sedekah bumi iki kajate mula disengkoyong kabeh wargane wis dadi adat lan budayane mula kudu dijaga kelestariane mula bengi iki sida becik nganakno sedekah kajate dulur sida becik kabeh nyuwun berkah tak dongakno
sida becik adoh teka musibah masyarakate ayem tentrem rejekine malimpah setahun sepisan nganakno sedekah desa nanggap Budi Wijaya iku sing dikarepno masya kenek tarian dulur tak jaluk gak usah ngersula iku sampean anggap amal sedekah nek Pak Yusa iki kepala dusune dasar wonge ganteng atik cerdas pikirane menting no rakyat iku wis dadi motone atik bertanggung jawab iku sifate lan Pak Sururi iki kepala desane dasar wonge ganteng cakrak wibawane ket sore tak lemahe iki merga ana karepe muga-muga Pak Sururi aku kok disanoni dhewe mboten wis komplit pokoke ayo nyamrip Sida becik luar biasa sedekah bumi mesti nanggap seni tradisi niki wujud simpatik wujud bertanggung jawab kali keseniane dhewe napa malih Budi Wijaya luar biasa sampeyan tingali parkiran bek sembarang bek kabeh bek penyanyine budal nggawa mobil dagelane nggawa mobil pemaine nggawa mobil kabeh nggawa mobil panjake nggih ngoten nggawa mobil kabeh ana sing pickup ana sing truk sing penting mobil mulane nek golek mantu pun ado-ado sampeyan golek mantu lodruk eco susah dikidungi seneng dikidungi gak duwe dhuwit dikidungi apa maneh pas waya ditagih mekar tetep seneng ngoten napa malih kali uri-uri budaya Jawa alon-alon ancen seneng dadi seniman tanggapan akeh duweku sak pirang-pirang ngalor ngidul dikawal kaya jeragan kepingin apa ae mesti keturutan duweku akeh manganku mele-mele aku seneng mangan gule sate sepi tanggapan mangan apa anane kadang-kadang isok mangan kancane mula aku buka usaha dhewe etung nambah penghasilane dolek usaha sing gampang ae aku buka pecel welut tae aku tak rasa dodol pecel tambah sugih merga welut larang regane tinimbang rugi aku usahae paling enak aku ternak dhewe aku duwe blumbang ombo tur gedhe
gede graya-graya diprekes dikira iku welute aku jeret kliru welutku dhewe aku mrecing-mrecing saking lorone merga waktu diprekes kenek kukune tak delok metu getihe ana 3 minggu gak kenek digawe namung semanten kidungan kula menawi lepat borong karep ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe ayo tidak banyak kata bersama Budi Wijaya artis kebanggaan Jawa Timur Cakwanto Situr. Ayo coy Sido bener. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Sugeng dalu. Iki piye kono ono. Lho, iki jenenge apa, So? 3 dimensi. Ngono lho. Penonton gak cuman teko ngarep, ana dulur-dulur sing nang dalem, nang omah nonton liwat YouTube. Lah iya. Ono sing sebelah kiri. Halo. Apa kabar? Hai. Sing kono paling akeh didominasi cewek. Sing kono. Halo. Halo sayang. Iki didominasi, iki imbang antara cowok karo cewek. Lho, sing ngadep nang mburi kok lanang ta wedok iki? Endi, So? Iki kalau ngadeg iki kok apa iku? Lho. Kok ngadep rono kancane ngadep rene kok ngadep rono? Kok lho. Ngoyo, So? Oh, ngoyo iku. Ngoyo, So? Sing kene didominasi imbang lanang karo wedok. Campur aduk. Iki mertandakno warga Sido Becik bener-bener antusias menikmati hiburan malam hari ini. Seger saya. Seger. Hawa kaya hawane bengi iki ya. Hawae luar biasa. Mangkane dongakno so. Didongakno. Iya. Warga Sido Becik. Sido Becik. Iya. Iya. Nandur sawo kecik nang pinggire dalan. Cakep. Muga-muga kabeh warga Sido Becik dibarokahi seger kewarasan. Amin. Awa Uma. Amin. Awa Uma. Dolek pitik nemu nang pinggir kali. Nyolong bae. Lho. Warga Sido Becik kabeh akeh rejeki. Ngono lho, Sa. Ndolek pitik diwadahi ranji. Cakep, Dik. Tak dongakno warga Sido Becik sing durung budal ulang ngarep tahun ngarep kabeh munggah kaji. Awa Uma. Luar Semangat, biasa. So. Gelek pitik pegel, So. Leren ngombe es nanas. Pakaian nyolong. Warga Sido Becik nek diutang tak dongakno ndang lunas. Awa Uma. Amin, Awa Uma. Amine banter utang Sawo kecik ketoke seger-seger. Cakep. Warga Sido Becik muga-muga kabeh anake sekolahe pinter-pinter. Amin. Amin. Dolek pitik so nang sawah ketiban ondo. Wah, bongko kene kaya. Ya Allah, bengi iki main nang Sido Becik. Apa? Muga-muga aku mulai nggawa rondo. Hai. Penggemarmu nang kono kabeh. Janda-jandaku, apa kabar kalian semua? Hai. Mukane mang lho. Monggo pacarku lho. Andi. Monggo. Ya Allah, ya Allah. Terima kasih.
Siap Pak Jarwo. Alhamdulillah nggih, sugeng tindak. Heh, Sing jelas warga kene kabeh guyub. guyub rukun. Kabeh nyawer kabeh mau. Wah, apa maneh si ibu-ibu nang kono mangsa? Apa? Sing tak geleki. Wah, kok. Oleh goyang sampai gak ketok bokonge. Astagfirullahaladzim, aku mangan gak sida mangan nang kene. Apa? Lah piye kate mangan ibuku goyang? Kon Ana sitok sing ngentut bawanter. ya apa? Ya Allah iki ngentut tason horeg aku ngene. Ngentut sok. Kon sik enak ndelok tok. Aku mari ibu-ibu goyang nang kono. Apa? Wonge ngalih. Heeh. Ndolek pel-pelan aku. Apa? Gelek pel-pelan kon. Rontok kabeh. Luar biasa semangate. Ya. Istimewa sida becik. Tepuk tangan. Ya Allah, aku terkagum-kagum iki mang sumpah. Aku biyen kok sida dadi warga kene ngono. Ya Allah, temenan. Gak doyan. Gak doyan ya apa sih kono gak percaya. Aku biyen kate dadi warga kene gak sida, Be. Ya gak sida wong gegermu ana tulisane. Apa? Kocluk. Duh, Mengkane gak diterima ndok kene. senajan aku kocluk biyen aku tau pacaran ambek kene. Sapa sing doyan karo kon to? Lah ya apa kon gak percaya sesa? Potonganmu. Potonganmu kaya kalau digantung biru lho. Apa iku? Terong. Terong ah. Terong iku dawa tapi lemes. Timbangane pari. Sampeyan aket manggung. Kon nang kene iki apa wis akeh sing kenal? Ya awas kok kandhane Akeh. aku biyen kate dadi warga kene iku gak sida, Dik. Kok gak sida mergo apa? Aku biyen yo tau pacaran mbek kene aku. Aku biyen pacaran mbek kene so. Sing kala mbek kon sapa? Loh, laki-laki jantan dan perkasa seperti jenaka. Wong makmu biyen iku ya gak gelem nglairno kon, kene gak tak bejok ngono gak gelem nglairno kon. Makku biyen. Lah iya wong kon muncul kait muntub didelepno maneh, muntub didelepno maneh. Berarti kon ro lahirku biyen. Ya ero. Kon ngintip kon so. Kon ngintip. Titik. Wong lanang ngintiban iki rek. Lah gak apa-apa wong ngono ae Lho kok. gak oleh. Nang kene kon duwe kanca. Lho, aja kanca so pacar tapi gak sida. Wis kate rabi tapi gak sida. Gak sida. Gak sida. Lho. Kok iso gak sida iki mergane apa? Gak oleh ambek bapakne kok. Lah iya sapa sing doyan? Ana sing kate kon senenge tapi arek gak gelem. Lho, asline arek gelem so. Lah terus? Tapi ambek bapakne lho gak oleh. Bapakne gak setuju. Gak setuju. Mergane apa? Soale beda umur. Beda umur. Iya. Kon umur luwih tuwek timbangane pacarmu. Iya. Oh. Aku umur akeh. Pirang? Arek umur titik sedangkan aku duda. Oh. Kon duda. Iya, so. Oh. Iya. Tapi arek saiki nduk kene. Mang jarene isu-isu WA aku Mas Wanto sayang cintaku. Oh. Engko aku ndelok sampeyan nang ngarep dhewe. Nang ngarep dhewe. Jarene ngono. Gembul wong-wong. Jarene. Saiki nduk kene. Iya, paling Sapa? party. Waduh sing ngeklek ketoke. Par. Potongane party. Iku biyen tau ambek awakmu. Lah, ambek aku nang gobok ping 4. Apa to? Nang gobok ta? Iya. Pijet-pijetan. Ngono ku party so kon karo kon. Tak pikir ngemes jagung. Par, kon mang joget nang kono gak ngerti perasaanku, Par. Celekit-celekit ah. Atiku selenit par. Biyen party potongane ya apa? Party biyen iku potongan koyo SpongeBob. Lemu ngono ku lho so. Bareng ro saiki. Saiki ya Allah, aku kudu merangsang. Gak kuat so party saiki tuntutane gede. Tuntutane akeh. Par. Awakmu lapor rondo saiki, Par. Loh, Apa sih so? kon iki ngomong iku Apa? jok cemplang-cemplung lho. Lah aku cemplang-cemplung lapo kok. Mbak party mang teko diterno wong lanang kok iso rondo lho. Iku ngono bapakne. Bapakne. Bapakne ambek aku CS plek party saiki rondo. Mosok to? Sumpah ya. Lho. Takonono kok nek gak percaya. Mungkane pas nyoket mang kok kemedul. Kok apa nek kemedul? Iku gak kemedul so. Lah apa? Umet. Tapi gak sida mbek party. Gak sida mbek party, glon potongane party koyo preman ngono.
Lho entak, glok entak. Wong Priagong iso ayune kaya ngono kok iso. Gak atik lampu ae padange kaya ngono kok iso. Endi padang Preman iki lho. motomu kero besok. Lho. Lah wong parti irenge ngono padang iki. Rambute sing ireng. Ireng tapi manis parti. Iku nyamar. Nyamar. Iya, janmo tan kena kinira, najan kaya ngono tapi atine apik Parti. Lho, nek atine aja diomong so. Mm-mm. Ambek aku ngono sedakoe akeh. Oh, ya ngono. Sembarang kali dikekno partiku. Lho partiku. Iya, aku gak duwe dhuwit dikeki dhuwit. Gak duwe dhuwit dikeki dhuwit. Aku gak duwe beras kei beras. Yo ngono. Lho, aku pengen mangan kei mangan. Ya. Terakhir aku ada dikubur. Lah kon pengen lapo? Pengen dikubur. Pek kon pengen tanah ya bener nek dikubur. Iku parti. Parti. Berarti wis gak sida mbek parti. Lah saiki mumpung RD mbok diterusno. Sik ta so iki ya aku iki RD tak gak sih. Sandinge ku lho parti ku lho bojone be. Kan? Sandinge parti. Aku wis curiga, ngono lho. Iku gayae tok ngomonge ngono. Par iku bojomu anyar ta, Par? Ambekmu. Tapi aku yo putus gak suwe-suwe mbek parti. Oh, gak suwe mbek parti. Gak suwe-suwe yo. Apa partiku ongkep ta ya apa? Gak trimo ke parti ku kandhani muring-muringan. Muring-muringan. Kan- Kon gak cocok. Gak cocok aku tau dibanting kok. Karo partiku. Karo parti. Yo Yo. bener. Hmm. Wah nek ndelok pentise parti kaya kepruke es batu. Iya. Iya. Aku tau tak gawakno, aku nyambut gawe so sedina oleh 50.000 kurang. 50.000 kurang. Kurang. Terus Galuke 200.000. sedina 200.000. Ala par wong atasane aku iki yo bakul petik kok. Gak apa-apa bakul petik, sepenting iso nyemanggakno wong wedok. Glokane iki lho par aku masih senajan bakul petik saiki dadi. Mbak. Dadi apa? Dadi apa iki so? Jarene aham kaya kerada mayit. Iku ya wis iku tok. Heh, Parti mek iku tok. putus sampe parti yo. Putus. Yo gara-gara nyengit. Tak putus parti. Kok ndolek maneh? Golek maneh kancane parti luwe wayu so. Koncone parti. Lho, wayu semok aduhai. Gemoy. Biasa dong. Wah. Ade lulu kaget. Gantine parti. Gantine- Yo arek kene Lah, seneng karo kon. Ya jelas. Saiki mah yo ndok kene. Kayoke sawo. Sopo? Lili. Endi Lili? Lili gak teko arek Lili kok. Gak Ya, teko. Gak Lili. teko. Tapi wis dadi bojomu. Heh. Lah iya. Aku sedar ngene. Lah lapo loro ati? Lara atiku iso. Aku pacaran ambek Lili dirusoni ambek parti. Dirusoni terus. Parti gak trimo. Gak trimo parti. Gara-gara kan karo Lili. Gara-gara ambek Lili. Lah terus kelanjutane ya apa? Lanjutane akhire aku pacaran maneh so. Pacaran maneh. Saiki arek iki mang bengi iki mang masak arek pacarku mang. Bagian masak. Iya, Nang mburi. nang mburi. Tapi masakane encen enak. Wah enak pol. Sopo? Sumi. Sumi. Sumi nduk kono Sumi mang. Iya, lha iki areke Sumi so wayu so. Iki lho, mlayu. Berarti sing masak niku wae Sumi ya, Bu? Mungkane, Bu, jangane iso wedhep, enak, Bu. Enak ya? Asin. Lho, So, heh? asin kakekmu. Lho ancene ngerti wong cek betah meleh. Mangkane iku. Iya. Eh, Ya wis iku tok pacarmu. Lah. Ono maneh sih, An? Kon karo sing mak comblangi aku biyen ambek siapa iku mang? Ambek parti bareng. Iya. Mak comblangi aku. Sing nyomblangi awakmu. Sing lancarne iku lho. Iya. Lah, nang guri nyambel. Bagian sambel. Wah, nyambel so. Ketok Luwe kok sambele pedes banget iku mang. pedes saking pedese mataku mang melok-melok kesabapan aku mang. Gak Iku sambel ta balsem iku mang. Kok cek pedese. Sopo? Iku mang. Iya, Suami. Suami. Jenenge suami. Sing nyambel mah suami ya. Lah takonono kono gak percaya. Jenenge suami ya, jenenge. Suami ya. Suami. Berarti masih dirabi tetep statusnya Suami. suami. Mas yo wedok tetep suami. Suami. Mas yo ketuwek ket bongko suami. Tapi kon dadi ambek suami. Gak dadi. Lho gak dadi maneh. Gak dadi terus kok. Kon kok gampang gopil ngono sih to. Soale aku biyen iku nakal. Oh. Wah, aku biyen iku nakal keturutan sampai saiki so. Keturutan sampai saiki Saiki dadi nakal aku.
Kon termasuk saiki kaya nang dalan-dalan saiki ana geng-gengan iku. Lho jelas. Kon melok geng-gengan. Lho umume arek saiki so. Ana Pak Polisi lho kon lho. Apa sih Pak Polisi ya babak. Kon macem-macem dicekel kapok kon kok. Lah, usume. Justru awak dhewe iki tontonan sing mawa tatanan iso dadi tuntunan. Lah kon kok iso ndadekno arek kene ngomong nek geng-gengan iki lho. Umume saiki ku geng-gengan so. Gak oleh to. Gak oleh jare sapa? Kon ben geng-geng apa kon? Lho, aku saiki kon gak terkenal aku. Terkenal apa? Ketua geng motor. Kon geng motor? Geng motor, Bos. Potonganmu iso numpak sepeda kon. Potonganmu koyo ngene iso numpak sepeda kon. Le. Geng motor kon. Geng motor. Sepedamu mbok apakno ae? Sepedaku tak protoli kabeh. Mbok protoli kabeh. Tak protoli spion. Spion Tak uculi. Lu. Knalpot tak bedelno. Gawe telepetelo. Knalpot cilik lho. Lah yo telo. Ya awak Gondoriyo iku lho, so. Gak ono telepet Gondoriyo iku untumu ngono ah. Telo iku lak ndek. Iya. Iku dawa iku lho. Rodok dawa. Aku ndek sepeda kon kok ngengkel seso. Iya. Kok tak kaplok. Iku sepedamu. Sepedaku. Sepedamu mbok protoli kabeh. Tak protoli tak bedelno knalpote. Ter. Termasuk sepedamu sepeda protolan. Wah, jelas ketua geng, Bro. Iya. Kon ro nek diblayer so. Nek mblayer ya apa? Wah, diblayer pisanan suarane so. Nek diblayer pisan muni Teng, ku nek mblayer pisan. blayer pisan. Nek mblayer pindho, Teng. nek mblayer ping 3. Teng. Kakek. Rumangsaku nek peda motor diblayer muni ngeng ngono kok iso teng. Iku sepeda motormu. Iku peda motormu udunen ta ya apa kok muni teng. Lho, sepeda motorku Areking. Ereking. Allah, sepeda motor gak iso mlayu ae to. Sing duwe sepeda motor aku takon. Lho ya pekon Tapi tapi ngono ngengkel kon. nek peda motormu ambek aku ya jek banter aku. Alah, banter awakmu kon mang Surabaya ndawar pira jam? Surabaya ndawar sak jam setengah. Kesuwen. Lho banter iku to. Wah, kesuwen. Lah nek kon? Alah, aku Surabaya ndawar 5 menit. Heh? 5 menit. Surabaya ndawar Tek, teng. 5 menit. 5 menit. Gendeng arek iki rek. Tek, teng. Lu. 5 menit so. Melayu piro pedamu? Lho, 9.100 ponjol 7. Kaon. Pol 100, 120, 150. Pol 100. 9.000 lho. Lah kok so? Apa? Emakku Makmu. isu-isu njaluk terno aku pijet so. Makmu iku. Iya, Njaluk terno kon pijet. njaluk terno aku pijet. Pijet nandi? Le nak kuwanto. Iya. Aku terno pijet nang nggone pasar Dawar. Iya. Pasar Dawar iki lho, so. Pasar Dawar kene. Pasar Dawar iki lho. Iya. Pasar Dawar. Tak idoni kon. Pasar Dawar, so. Heeh. Wah, ayo Pak, tak goceng. Plek. Teng, reng. Lu. Langsung kok budal kono. Wah, ngeng patas toh. Pirang menit Aku tutuk perapatan di Dawar kan cegat polisi, so. cegat polisi. Nawangis aku. Lah, jare geng motor kok nangisan to. Aku nawangis so. Ketara kon gak nggawa SIM, Duduk. gak nggawa helm. Wah, gak. Lah kok sampean sampe kon nangis dicekel polisi? Makku lho gak ono, so. Makku ki roto nandi aku. Goblok. Tak geleki nang sepeda ini. Makku gak ono roto nandi. Kebanteren goblok. Kebanteren ya. Menembani kancangan makmu cek gak logor. Akhirnya aku gak kesuwen, so. Iya. Tak tumpaki sepedaku. Heeh. Aku geleki makku. Kon balik ndoleki makmu. Geleki makku tak giyetno. Teng. Kok tengtok sih to? Ngeng ngono lho to. Oh, suaraku pada teng kok. Iya wis. Teng ngono ya. Iya. Disowalip arek pada motor, so. Ono sing nyalip kon. Ono sing nyalip tetep guri, so. Kok mburi? Pekatek. Ta. Iku peda motor ta wong kecerit iku to. Sepeda motor, so. Kok muni peketek-peketek? Wah, kenal poten ndek iku lho. Oh. Peketek. Nyalip kon. No. Ono peda motor suarane kok peketek-peketek iki rek. Kaya wong rambute kobong ae. Nang walip aku, so. Peketek-peketek. Wah, aku gak trimo tak toleh sret. Tak sandingno. Teng, dek, peketek. Teng, peketek. Teng. Kok kaya wong nunu apa ngono to? Kok peketek teng. Tak jejeri, so. Wong Iya. gak trimo ya. Iya. Tak jeri tak idoni. Cuh. Kenek raine areke. Wah, gak trimo kenek maneh, so. Apa? Buwalek nang raiku dhewe. Lah lha apa? Helme gur tak buka koncoe.
Ana kaca mbok idoni Tak arek. idoni. Akhire tak gayetno so. Iya, iya, iya. Timbang aku gelut ya. Timbangane kon isin. Tak gelut. Cang, tak gayetno so. Ono jeglongan tak hindari. Weh. Aku ngwahno sepion, ono sepione pedaku. Ana sepione cilik ngono. Ono sepione. Iya, iya. Tak gelok kene. Arek iki jelungu barek iki. Jelungu piye? Ana jeglongan. Wah, beleng. Jelungu barekku so. Arek jelungu matek arek. Kapok ngono aku mati. Bongko kon yo yo. Aku saking enake mengguni wesno ngene Iya, iya. so. Lho, gak ro ngarep ono uwit so. Iya iya iya. Tak tobruk banget. Oh, bongko kon. Oh, gak. Bongko. Ora. Lho kon banter sakmono nobro wit kok. Gak apa-apa ngene lho. Lho jelas bongko kon. Gak apa-apa. Lah kok gak bongko? Gak apa-apa wite sakmene kok. Wite sakmene wite. Meneh critakno dhisik wite cilik gendeng. Yo, gak ngono kon ganggu yo. Lho, Wite sakmene cocok wite. meneh ben asok nyobro wit kon. Nobro party ae lho. Karuan. Gak. Kok iso sepeda muni peketek-peketek kon sepeda apa? Pakai. Lho iki cok pakai dae. Iki calone party lho. Kon pekutuk. Arek-arek. Le, arek-arek. Apa? Keben Apa? kebeneran kepethuk awakmu nggo kene biasa. Beneran apane? Lah apa? Kon kebeneran aku sing susah. Lah susah lah apa sih, Rek? Kon kepethuk aku mbek Wanto nemu barokah. Yo. Aku kepethuk kon nemu musibah, Cok. Rumangsamu aku penyakit ayo apa kok dadakno musibah. Lah aduh. Ana apa? Ana apa, Cok? Ana apa, Cok? Aduh. Tok, aja diloro. Loro. Iki kancamu dhewe. Lah, Kon wis kandha- koyo ngene kok mbok batek. Lah, kandhane- Iku loro to. Kandhanono. Aja, kanca diapi-api, Ora, ya. malah mbok batek ngene. Iya kandhanono so. Ono karete. So, lek kon gak ngejake wong maneh tarik on cek mbeletat kabeh. Ucok arek ganteng. Dalem balik. Teko ndi, Nak? Le ya teko omah, Rek. Rene kate lapo, Nak? Kate ngantemi kon. Iki lho apa sih? Kon sawangane kok merangsang delok ucok kon. Aku eling party. Masa party bodine kaya ngene. Lah iki bodine party kaya ngono iki kaya kotak amal ngene lho. So, Apa? gena-gena aja nyenggrang-nyenggrang apa sampe Aku kadung semangat ini gak iso Iya. guna. Lapo? Lapo kon? Aja. Alah kaya kon bagus. Kaya kon ganteng ngono. Kon dikepiok wong gak digawe kon. Rene. Apa cara. Kon jarno sih, Rek. Kene lho. Kaya kepethuk Wanto ambek Raja kebeneran, Dik. Iya. Perkara sampe Wanto adalah teman sekata hidup semati. Iya. Ono paribasan wedang sak cengkir disedot wong loro. Ana rokok sak udil diombe wong loro. Iku kuwale. Lek wale ambek teke sapa? Ambek teke makmu. Cok. Kon sesuk wubluk. Sing bener ya apa? Ana wedang sak cengkir diombe wong loro. Ana rokok sak until disedot wong loro. Lek wedang sak cengkir gak kena disedot ta? Gak kena. Ya kena kon sing goblok. Lho keneke kok disedot, Cok. Ya Pak. Diraupi rai-raimu. Kepruk iki kok. Aja muring-muring kok. Arek tembung guyon iku ambek kanca aja sampe nimbulno kesalahpahaman. Betul. Lah, aku kepethuk awakmu sok meneng sam. Iya. Kanca. Kon iki lho delok apa? Delok kene lho. Iki lho kan jaman mlayu lho, kate iki jelungmu Pakku. Aja ngale ta, Tok. Iki kaya pidato ya. Lho gak apa-apa jenenge ngene iki. Loh, kita harus bisa mengucapkan sesuatu dengan artikulasi yang jelas. Betul. Apa salah lihat saya gitu. Lah, Loro, Cok. apa? Kon wis tak elingno. Ucok iku tangane entengan. Enteng. Kok iso mbok gudha? Kowe Darmanto tangane arek iki. Iya Ini bener. lho, Iya. Aku iki lak oleh job-joban arek. Job-joban Iya. nang sawah apa nang kali? Nang sawah lak yo mreman macul. Jaremu ngejob.
Maksude iku oleh tim-timan. Tim-timan setengah mateng apa wis mateng? Lah nek malang kadake. Jaremu tim-timan lak sego sih. Angele sik ngomong ambek rasa maksude iki lho oleh tanggapan iso. Heh? Tanggapan. Oleh tanggapan. Ngono sing Ngomong jelas. jelas wong ya jelas lho rek prosoku rek suaraku rek. Tanggapan apa? Le tanggapan kentrung. Heh? Kentrung. Heh, kentrung. Apa? Kentrung. Heh. Tanggapan Kentrung. kentrung. Jope so. Go gedhe, jope larang so. Jope piro? 50 juta. 50 juta. Iya. Lulu. 50 juta. Wi, wi. Melok aku tok, melok. Tahu duwe 50 juta? Gak tahu. Kondo tahu ro? Dorong. Ya, maklum jare wong gak gablek kon. Kon tau ro? Aku ya gurung tahu ro. Ayo ayo maneh. Ayo. Maneh. Ada no. Ngene lho so. Kentrung 50 juta. 50 juta. Terus karepmu. Karepku. Ha iku sing bingung atiku so. Lho, bingung pikirku so. Lah wong kon durung lahir wis bingung apa maneh saiki? Maksudku aku nrimo kentrung 50 juta. Iya, iya. Aku lho durung duwe panjak kendang, durung duwe anggota. Heh, pajak kendang. Iya. Ngomong aku, Dik. Iso ngendang to? Antol. Lah kebeneran, kebeneran. Antol. Alah, trimo kendang. Lah ya iso aku. Iso to? Iso to? Iso. Aku ta? Iso. Aku iso. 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 Kok isa awon Lho, to? lek kon iso kebeneran aku gak golek liyane. Iya to, panjang kendang biasa bayarnya gede dhewe lho. Saiki aja kaken cocot. Iya. Kendange jupun. Hah? Eh? Kendange jupun. Ya apa? Kendang. Ojo. Kon tak kandhani. Wanto ki sawangane ganteng tapi kupinge dublek mripane picek. Ngono ah. Kon gak percaya. Aku iki juara harapan nomor 1 kendang sak Jawa Timur. Masyaallah. Kon juara kendang. Iya. Berarti kendang wis Nah, profesional. jelas dong. Terus kon karepmu kon gorene apane? Kendange. Heh? Matamu iki lho waso kendange. Iki apa iki Iki celuk? lho kendange blok goblok iki lho. Rumah sama apa ndonde ta ya? Ngomongmu kendang profesional. Samene blegere gak ero. Bisa tak gak? Iki kendang. Iki duduk. Iki lemper. Alah. Ngene kok. Kon iso tak gak? Kendang iki. Iki kendange iki. Iki kendang. Kendange. Biyen kok gak ngene. Lah biyen yo apa? Iku duduk kendang iku. Iku ngono sing mbok delok ngono gegere party. Nek iso nang ditabuh kendange. Goblok iki kendange ngene iki. Kon iso ta enggak? Iso tak gak? Gak iso. Gak iso. Ngomong dhewe lek gak iso aku tak ngongkon terus. Kon Lho. gak iso saya. Heh? Kon gak iso ya. Aku? Heh. Ya mbok. Ya ya apa sih? Iso. Iso. Ya. Lek kon iso ngendang wis aku gak golek liyane. Gurune Amrip. Gurune. Iya. Aku belajar nang awakmu. Belajar nang aku. Masalah ya. cowok. Sumpah. Sama. Hampir kendang terunung tak. Aja dikongkon sumpah, tarik aku gak iso sumpah. Iya. Iya. Iya, Sanggup. iso sanggup. Iki kendange iso. Kendangene nek ya Amrip iso ngendang ngremo, jula-juli, Iya. jaipong. Kecil. Kecil. Nek rasanya apa Nek kendangku kendang iso ngomong tak tabuh. kendang kok tabur sok ngomong. Tak tabuh iso ngomong. Kediri kotane iso. Sing dadi nyatane. Lah yo buktekno Dik. Rungokno. Kendang iso ngomong lho. Kendang iso ngomong. Wah, Kendang iso ngomong. Waduh. Iso ngomong iso. Iso. Apa? Iku manga. Heh. Parti semok. Oh, party semok. Apa cok? Party kuru. Kon iso. Lah, aku ya mau kalah mbak arek. Ayo. Loh, Lu. apa to? Parti mencintaiku. Padahal mek sak ngene tok pokene tok. Ngene lho. Apa cok? Jokowi. Lu Jokowi. Jokowi kemang. Ya. Apa, Cok? Amin Rais. Iso aku. Aku ya mau kalah mbak arek. Ayo. Kok sitok mana sih? Gus Dur. Jenenge kentrung. Iku ana alat liyane. Ono alate dijor ambek Dijer karo cek-cek. cek-cek. Ya. Ono apa? Ono tak siap. Duwon. Tak jupukno. Aku bagian apa sok? Eh? Aku bagian apa? Kan bagian ngusungi rambene parti ae kon. Kan bagian dijor to. Aku jujur ah. Ya. Iki jujur lagi jenenge sok. Hah? Eh? Iku jenenge jemblem. Iku dudu dijor. Martabak. Saiki piye kuwe sok? Kan iki jage kelapa ndak aku mbok urek-urek ambek tabel dijor. Eh, Apa? kentrung iku
ana carane nabung. Apa iku mati ku? Lho kamu. Kentrung iku iso ana carane nabung. Ana carane nabung. Ana tatanane. Tatanane apa? Kentrung ngono ngene. Tak bentuk. He. Tak gentuk. He. Tak gentuk. He. Muni kok. Oh, kamu tak. Halo. Lho, ramune. Oh, gak apa-apa. Ya. Ya. Tak gentak. He. Bisa. Ya. Temen akon. Ya. Tatak. Ayo. Enak. He. Senggaan iki. He. Tak gentak. He. Bisa. Bisa. Ya, ayo. Hei! Nyenggaki rek aja kenceng kupinge kanca. Masarene. He. Masih nyenggaki ku ya hehe ku ambek jidore iki tabuhen. Lah, Tak gentak. He. Iki dore ditabung. Lho, ngono lho. Ya, ngono lho. ayo. Jidore ditabuh. Ayo, kentrung. Kentrung gaya baru dimulai. Jore ditabuh. Masalah sapa lek anggota liya apa so? Wong nyenggake gak nakes lho so. Kon iso tak Kon- gentak. Wajane jidore ditabuh. Maksudnya ditabuh iki ngene lho, Duduk, Cok. Iku tok. Lek kono tok dong dagen tak ngono. He. Lho, Ngomong aja. ngomong tok. Lewatku kok ilang, Cok. Ya, ayo. Aja muri-muri kan. Oh, lho, aku gak merem mek jengkel tok. Lah iya. Sabar aku. Ya, yo. Awas. Awas. Siap-siap ya. Ya. Ayo. As-sholatu khairum minan naum. Tak mudah. Lapo kon tutuk beduke masjid iki lho. Bisa tak gas iso iki iso. Golek liyane lho, Cok. Terus aja muri-muri kan, Cok. Iso. Iso. Sepen kon. Ayo. Ayo. Hei. So, kandhane gak iso arek. Lah wong nabuh didol polahe kaya petik kedeplok. Maya nabuh didol iki mek dor. Ngene lah apa polah roto teko panggung lho kon. Aku lho semangat, Cok. Semangat ya semangat nek cocokno cek gak ngregeno atiku ngono ya Allah. Temenan to. 50 juta lho iki. Gak oleh, Kak. Ya oleh tapi ya gak terusan pancet. Ayo. Polahmu sing enak. Siaran. Siaran apa? Kentrung mulai. Oh, kasih. Kentrung gaya baru dimulai. Hey. Cek. Ya Allah. Bijem. Minum apa? Tanganku kecepet sumpah. Ayo, wong kentrung membarak belakang nang pencak-pencak ya Allah. 50 juta lho, 50 juta iki. Ya, pasti cok sing bener iku, Cok. Wong belakang nang kentrung apa pencak? Lah iya. Lewat Tak dong. gentuk. Dedetak. Gentuk dang. Terus. Parian. Oh, parian. Ngomong aja. Ngomong terus aja pegel aku iki. Tanganku abu, Cok. Kentrung. Lali. Kentrung gaya baru. Dimulai.
Lah kudune apa? Tarian. Oh, langsung nyanyi. Nyanyi. Ngomong ta. Ngomong aneh. Ngomong aja. Ngomong terus. Aku abot tok. Walah tak pijetno meneh. Ayo, kentruk. Ayo. Kentrong gaya baru dimulai. Hei. Cicau mania. Cicau mania. Gaspol ndanga, digaspol ndanga, digaspol ndanga, terus kentrong model apa iki yo? Ya Allah, temenan sek. Jengkel aku duwe anak buah loro ae. Liru ta, Cong? Liru ta? Kok apa nang? Kicau ndanga iki. Kentrong model apa ya? Karepmu ya apa? Kandhane nyanyi parikane kentrong. Oh, parikane ya. Iya. Ayo. Eling aku. Ayo. Ayo. Kentrung. Lalian aku kentrung. Kentrung gaya baru atuh. Kentrung ayo. Kentrung gaya baru dimulai. Aku kenal Veronica ku. Di zaman dahulu aku kenal Veronica ku. Ina salati wa nusuki wa mayaya wa mamati. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nyanyi tok. Nyanyi parian. Tang Veronica. Parian iki kalau kok Veronica kakekmu ngono ah. Kok iki iso nyanyi ta gak? Heh, Nyanyi ta gak? iya. Lek gak iso aku tak golek liyane. Iso. Iso. Temenan lho saiki. Kentrong gaya baru. Kate lali. Kentrong lah apa? Kentrong gaya baru dimulai. Hei. Aduh. Kenapa dinten untukku disebabno? Untuk apa iku telek goblok. Liru mana sih, Cok? Cok, kene nabuh kok aja ngawur ae salah. Lah iya. Untune jerongop-jerongop. Jurang rumah samu suket ta. Ayo. Wis temen iki temenan. Ayo dadi. Kentrong gaya baru. Ya kan dhewe. Ojo pisan. Ayo. Kentrong gaya baru dimulai. wong mati.
Lah wong parikane wong mati gak iso ngentut mek kembung yo dikeroki dhisik ya mati. Kok iso ana tutukane. Ana tutukane, oh baru aku. Lah iya. Ya Rasulillah. Bener. Bener. Wong mati gak iso ngentut. Tuh. Ukurane kurang jembar. Tutupno. Leh, wong mati gak iso ngentut kuburane kurang jembar. Iki lho parian apa jane? Dok. Wis tak jamin awak dhewe iso. Iso apane iki? Iso. Iki lho. Hah? Iki lho gak iso goblok. Hah? 50 juta lho iki. Iso, iso. Iso kon. Iso. Iso. Oh, ya wis nek kon iso. Iso ya. Iso. Kene-kene. Salaman nek iso. Iso. Nah, Kon iso ora panjer to? Eh? Wis ora panjer. panjene mek 10 juta so. Sing duwe gawe sapa? Lah iki bolos iki. Dia iki sing gawe. Iku sing duwe gawe to. Halo. Halo Om. Oh, matamet. Cok, Iki sing gawe. Iya. kok kaya jidor Kowe kok. rambemu. Wong kono nak wong wedok ayu ngene kok mbok celuk Om, olehmu gak Lalu sopan. mangsamu. Lho, ngene lho Pak De. Yo Pak De ya apa. Kumpulanmu mosok pokro. Lho, pokro iki. Tenan. Mosok pokro-pokro kon. Lapo wek kumpul cuti iki. Masa ngopel kok cuti. Iki sing nanggap temen ta, Cok? Ya iki. Ana wis tak pasrahi. Iya, Mi. Ana ujare aku duwe gawe. Heeh. Aku kepengin nanggap kentrung. Beres mi beres. Wis. Jenenge kentrung iki apa? Kentrung gaya baru, preketek. Yo api. Lho apik. Kok sawangane tak rungono iku jek Lho latihan. iku latihan buri-burine dadi enak iki, San. Jenenge latihan niku ngoten niku. Mami, benjing nek Ojo. wis main pasti eco. Aja sampe ngisi-ngisino tamuku lho. Lho mboten. Lalu apa kula mboten mungkin memperbesar kemaluan sampean. Alah, kok memperbesar kemaluan. Mempermalukan. Ah, ngoten. Sing genah, kon sing genah. Sing genah ya mi sepurane mi. Kak, daman-daman lho aku nanggap kentrungku 50 juta. 50 juta. 50 juta. Ya mi, ya mi. Personilmu piro? Ya aku wong telu mi kentrung. Kok wong telu sih? Lho. Kentrung itu kok wong telu mi. Ya wong telu tok anjene. Kendang jidor. ecek-ecek. Lho pun cukup, pun cukup. Rungokno dul kamit. Napa? Ya. Wong jaranan ae ana sindene. Lah nggih. 50 juta mbok doli wong telu kakekmu ah. Lho, Cok, Eh, kon njaluk sinden ah kon. asin njaluk sinden so. Tapi sindene wis tak telepon gua gak teko-teko wis tak kandhani ya dina iki gurung teko. Berarti gak wong telu tok. Gak wong telu ana sindene. Wong So. papat berarti. Tak golek sinden wayang sing terkenal go Jawa Timur tak pilih. Ya nemu wisan aku kowe gurung teko. 50 juta ditumung papat. Wong papat. Aduh, kakean wong, kakean wong. Ya mene durung teko iku kepantesen ta. Lho, Aku gak mau tahu sing penting aku nanggap kentrung ana sindene ayu. Atikmu gak ono mule wae. lho sindene iki turunan Londo. Perjalanan, sindene perjalanan. Tanggung jawabmu lho, Cok. Masalah penyanyi tanggung jawabmu, masalah musik aku wis siap. Nek tak WA mah jane sik OTW. Lah iya. Nah. Lho. Lah iki demite sida becik liwat iki. Cak, Iki kira-kira gak perewangane party ya iki. sok tekono ana sok. Hah? Aku lak pesen kentrung. Lah nggih. Sak sindene. Lah nggih. Olah apa nek pawang udan nduk kene iki. Sampeyan tak kandhani mi. Sinden sak Jawa Timur tak peseni gak ono sing iso. Karek sitok bekakasi karene tok iki. Lu cek eleke tak kerayae kok saiki. Kok ono sinden ngene, kok gak kurang sinden ayu. Apa sampean gak trima? Welek pol ini. Oh, gak gelem ya, Cok. Ya apa gak gelem? Lho, iki 50 juta lho. elek, kaitan elek susume tambah nemen. Ngeten lho, Mi. Sing penting niku mboten rupane. Sinden niku sing didol niku suarane. Ono sinden rokokan kebal-kebul kaya begenggek ngene iki apa? Duki dukune nek gak rokokan gak enak suarane. Kan yo ngono rokokan nek gak mari-mari kon iki yoan. Kok wis setruk, Dik? Ayo. Terus no. Pepesku aja digepuk. Iki, Dek. Gak yakin aku. Gak yakin aku. Aku gak yakin ana sinden kaya ngene. Gak yakin. Endi sing nanggap?
Iko sinanggap lo. Ndi? Iku lo beruang kutub. Ndi? Nah, iki go. Rene go, rene go. Ayo go. Pean iki sapa? Lah. Amit apik jabang bayi lanang tok. Lah. Kok nemu-nemu sinden Lah. kaya. Gak kurang. Lah. Aku gak mau tahu. Ate aku wirang ambek tamuku tak pateni kon. Sing dadimu lak sampe lak durung terus sing nyindene wong iki lak durung. Sumarane lak durung. Raine wis gilani kok. Sumarane mbok sumarane. Bojoku macam telawulan. Loh. Rasa-rasen. Sampeyan iki sindan temen ah. Lho Mas, aku sindan temenan Mas. Mosok. Lelelelelele, Tak idone. Kendel. Saya kejuta loh, Dik. Kentrong. Kentrong iku sing dibotono. Mas, alah, ya unek kebimbang aku. Ding iki ndogo-ndogo aku. Kontek ini, foto ini pringisan ae. Mbak kakekmu. Nyatane sinden temenan. Apal gending. Lho apa iki? Iki jam pentol. Ya Sik, wis, sik, Bu. Iki pengalaman sampean takoni. pengalaman. Pengalamane sampean opo ae? Bojoku meteng 3 taun. Ben dina ngiler jarene taun ngono ta. Lho ya mbok apa takon aku ngono sing sinden. Wong aku sing nanggap kok. Sampeyan iki penyanyi temen ta, Gak? Piye, Hah? Bojoku meteng 3 wulan. Bojoku meteng 3 wulan. Nah. Ben dina ngiler jarene nyidam. Terus piye, Cok? Penjalukane kudu keturutan. Iki nyidam apa sapa ta? Cak, iki sinden tak sapam. Niku power. Niki mboten sembarang sinden niku lho. Nate nyindeni sinten mawon? Wah, kula niki Mas, Ah, nyindani sembarang kalir. heeh. Alah wong nebang-nebang tak sindeni. Mangkane kaya sogolan. Maksude niki. Maksude nek sampean melok dalang-dalang sinten mawon. Wah, dalang iku lho. Sapa? Biyen. Mantep. Bapak mantap ku biyen. Biyen. Heeh. Tanggapan teng pundi? Hari jadi Surabaya, Mas. Hari jadi Surabaya. Oh, Alun-alun Surabaya. Alun-alun Surabaya. Tugu Pahlawan. Ya, Tugu Pahlawan. Mas. Wayangan teng mriku. Wah, ora, gulung-gulung lho kono. Ya wayangan. Maksudnya nyindeni. Iya nyinden. Nah terus sampe nyindeni nang kono. Walah, lah Mas, lho kono penggemarku wakeh temenan aku. Bareng aku munggah napa go jrek. Nggih, nggih. Penggemar mono nang nggonku. Oh. Mono sek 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 sek. Nyawer ta niku. Ngidoni. Cocok praine kaya ngono. Asu yo. Gak kabeh sing liyane nyawer nggih. Nyawer. Nggih. Nyawer ya. Oh, kagak cukup. Lagu anyar-anyar kata apa lagu anyar-anyar? Hah, care njaluk apa? Oh, Lagu sing sakniki lagi viral. Viral. Nggih. Greges. Oh, aja, Mas. Iki lho. Oh, Napa? Iki lho, Mas. apa ae lagune iki? Iki bakang semak mat. Mangan dilagone campur sari. Ya apa ya apa. Semok. Bakang semak. Bakange sapa? Rambut gelong maring. Aku ki nek dhuwit soro-soro nyidam nanggap kentrung. Wong nyanyi gak pokro. Dhewe aduh. Ya wis ayo lah nyanyi ayo. Jajal. Lagune napa? Ngeten mawon. Sampeyan nek mboten percaya kersane dipraktekno. Nyanyi. Nyanyi. Nyanyi nggih, Dik, arek ayu. Sok, aja nyocot. Bojoku mateng 3 wulan. Mendina iler jarene nyidam. Penjalukane kudu keturutan. Iki nyidam apa kata? Baton. Iki kate dilagu ya ta? Nggih. Ayo. Sinden sing bener longgo. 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 Ngono, cok, tutno, longgo. Niku ndi? Lho. Lho. Kamu ini mantep. Gak muneh.
Muni pateni. Halo, halo. Ah, muni. Halo. Ayo, Cak. Halo. Ati kene barang halo. Kok kaya tekku. Kok sik, Mas? Sinden iki gak telat teko rokok. Cak. Cak. Apa? Biasane sinden ku lho nggo pelek anteng. Iki kok umek kae sik, Cak. Takono. Ayo, Dimulai ya. kentrong. Kentreng gaya baru dimulai. Mik, gak urip. Ganti mik. Oh, mik. Ganti mik. Halo. Cok, ganti mik lho. Oh, niku ditanggap kok. Sabar mawon nggih. Sabar. Muni. Bolak-balik diganggu mik ae. Ayo. Bojoku metu dalam. Dorong. Siara dhisik ta. Kentreng gaya baru dimulai. Ayo yo. Ya. Sinden tae. Sinden kok tok. Rugi aku bayar iki. Sindene kudu ngentut. Mpun digene ngoten iki pun rada tuwek lho. Sinden kayane kuburan dijak. Kandhane setoke kare iki tok kok. Jaluk gendeng apa, Mas? Bokok semok dikoy arek-arek mang. Greges. Ya, bokok semok. Semok. Ya. Rambut gelong mereng. Bakang semak, bakangnya siapa? Rambut gelong mereng. Bakang semak. Semok. Oh, sampe request lagu napa? Jaluk lagu apa kuwi lho? Jalu cuk. Apal gendeng tangan. Greges. Lagu napa? Ah, bos tata gregesen lho. Iso. Greges. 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 Ayo Mas kendake. Ora iya. Rasulullah. Greges. Gareges. Ati gelong mereng. Gareges. Ati gelong mereng. Gareges. Jalu ngale aja emosi ngali apa kuwi lho. Kacau. Jembeki. Ini tawuri ini sik. Ini gak teko. Angel mengatek. Kate ngatek. Kecengkal tekku. Mana salah bukas. Mana? Ayo. Kicau mania, Dik. Kico mania.
Kico mania. Kico digelung mereng. Kico mania itu gak ngono yuk. Lah piye? Kico. Lah iya. Kico mania. Lah iki sinden kentel gaya baru kok. Disenggol dangak. Kico mania. Kico mania. Kico digelung mereng. Wis gak cocok aku. Ganti lagu. Apa? Gelang kalung. Nah, ya iku. Ayo. Ya. Stop. Tulisannya hilang ya. Sinden kok gapar sih. Oh, lah iki Mas. Bisa bulan. Lo tulisannya cowet to. Bulan kene. Lo mlayu. Wong kok ana tulisane ini lho. Penek. Endi? Alah, gur dibuka iki. Yo, iki apa iki? Keliru ngene lho. Apa? Remo ganjruk. Ora ngene kok. Digelung mereng kok. Apa lagu apa gelang kalung tau? Gelang kalung. Ah, Gulu pedot, Mas. lu pedot. Ayo. Gulu pedot. Ya. Kok niku sinden lapang grogok kone. Larang-larang ku nanggap. Masalah. Kene enggak pentut. Kacau iki wis kacau. Gelungane digelung roto. Gini, ayo, gini. Wong sinden kabeh setur kono dijo. Sabar, Bu. Kecil geli. Kico mania. Kico mania. Digaspol. Jangan. Ono maneh tas sinden kok ngene. Ngeten, kula tanggung jawab, kula ajarane cek pinter. Sing mau kan dereng-dereng kaget anu, dereng ngertos. Yang ini cek nyiseti nak bongkok. Sampeyan iki berarti nyeluk sinden gak Kico digelung mereng. Ngene lho, Dik. Nek ngene iki gelang kalung iki. Gelang kalung sing tak tampa. Ngelingake Dek jaman semono. Nalika biyen-biyene gen tresno aku. Ora bisa mulai. Kico digelung mereng. Napa, Dik? Nanti. Kancane dhuwur mulih. Kico mania kecandel. Apa sampean nang kene ku? Wes bener sampean ngono iki. Bener. Pamit sampean teko omah piye? Nyambut gawe. Nyambut gawe. Iya. Kenyataane apa? Lah iki nyambut gawe. Ngene iki nyambut gawe. Nyambut gawe. Rangkul-rangkulan ambek keblek iki. Lho, kok keblek ya apa sih? Hah? Arek potongane sinden ayune kaya ngono. Oh, sinden. Sinden. Kok warai? Iya. Kok warai? Kidungan. Ana sing nanggap, Gede. tak wuruki. Kaitane kok wuruki. Terus Siswi kok keloni. Ya temen. Alah. Karuan iki sindene kok cocokan iki aku. Aku mau nek njaluk sinden ayu seksi montok kaya sampean, tapi cak rasa iki gak kudu sinden ayu mirip Niken Salindri. Sing teko nyambe anyang-anyang. Ya jelas. Kico. Aku yang ngomong yuk. Ngomong apa mi? Bojo sampeyan ben kan ya iso nyinden. Bojoku mati. Ngomong ngono yuk. Ngomong ngono, Cak. Enggak. Ngomong ngono. Enggak. Ngomong ngono. enggak. Ngomong ngono. Enggak. Ngomong ngono. Alah dijondo meneng ae ayo mulai 3 dina nggonku. Tak lerno. Sundel. Bolong. Sundel. Ojo, Dik, ojo. Kon baleni. Isi. Belani. Didelok wong isi. Belani. Enggak belani. Belani. Oga. Rabin, pegaten aku. Heh? Rabin, pegaten aku. Pegatan tak culik bengi tak sedot kon. Ngomong lho.
Ico mania. Iki nek tak wuri pinter kok gak Lho kok nyambut. rangkul maneh? Lho Iki gak. nduk ngarep aku lho, Cak. Lho nek ngrangkul iku lak ngene sing ngrangkul iku. Aku lho gak mah. Kalah enak ngantem-ngantem. Rene, Lah aku dikelani semuanya anget gali ada no. Rene. Apa rene-rene? Nek butuh rene ya. Kon wis tau digarap bojoku ping pira kon? Aduh. Lu. Heh? Balas diatem iki ku. Balasan. Heh? Ping pira? Aduh. Balasan. Hah? Ayo, gendak bojoku ping pira kon? Balasan. Ijo susu. Bejat pekku. Kapok noncrot kan. Gelani sampe Iki sampeyan gak sinten iki ana hubungan. Terselubung kok. Ya ana hubungan kok nyambut. hubungannya apa gawe? Ora iso. Wong sinden nyanyi fales kok yuk. Nggih. Pales piye? Saya jajal nyanyi. Oh, iku sinden. Nyanyi. Bojoku mateng telung wulan, mandina iler jarene nyidam. Penjalukane ketukan turutan, iki nyidam apa kesempatan? Iki ngono perbuatanmu Mas, awakku cilik kok gawe remu. Nek bengi ku kae wong turu, nek gak dikai kowe kok nesu. Wes nanyigre, emode. Sik. Dancuk suaramu gak ngalor gak ngedol. Wes aku sing jingkre, ajar deh. Aku cinta padamu. I love you. Sabar sampean. Iki engko iki mau ditukono HP yuk. Iki engko nek terkenal nyambut gawe gampang. Gampang. Kekno Wes ta, sampean. ojo kuwatir. Sampean kate mayu dheke. Ninggalno aku gak apa-apa, Cak. Sing mayu Gak apa-apa. sapa sing kok iso kaya ngono iku lho. Kan mang sampean belani. Nanyigre, emode. Lho. Wis babar wis. Iki lapo. Hei, aku ora sak gegem. Arep ah? Apa iki? Hah? Apa? Simbut. Gak ngono kok iso rame kono apa sih? Aku rugi, Cak. Aku merasa dirugikan. Dirugekno sing ya Aku apa? nanggap pentrung larang-larang. Kentrunge ucok tapi Kacu. Ngeten lho Pak Kentut. Sapa? Alah, gantine kentut. Ayo. Lame Eh. rapo? Niki lho, Pak. Ondolan niki lho. Kowe aja kanca aku ondolan. Sing ondolan ku kowe. Ya kon niku wong aku bojone. Walah bojone apa Ndi ondolane? Bojone. Apamu ta? Iya sih. Hop koyo montor hop. Nggih, bojo kula niki Iku cemburu. royokan bojo ta. Nggih. Nggih. Awakmu bojone sapa? Bojone Rasa. Lah iku. Ya bojone rasa. Dek. Kaya parindir ta. Awakmu bojone rasa biyen ya kawinan. Nggih kawinan. Lah awakmu Tangkepan. Ya pantes ancane ondolan. Ya iyalah, gak apa-apa. Wong ondolan dhuwit. Pek. lah kawinan biyen ya diringno wong akeh. Nggih. Lah awakmu Kerek. kok kerek sih? Awakmu ditemono biyen icek ayo apa? Ndok. Awakmu Telek. wah gak bener iki. Awakmu biyen dadi kemanten dilungguhno apa? Wade. Awakmu Galengan. Ya pantes ancane ondolan. Sing ondolan ngono kuwi dudu aku. Ya kowe iku. Aku asli marinir. sabar. Awakmu jaman nikahane kok oleh buku. Oleh, Cak. Gambare apa? Garuda. Awakmu Macan. Wis. Apa? Macane kok. lho. Ji,
awakmu sih. Rugi aku. Iya sik tak digenano. Ceritane mah ya apa kok pacak wedok ngene ya apa iki. Iki lho. Cok, tanggung jawab apa Sampuri kon? lho, sampuri. Oh. Sampuri lho. Yayo, sampuri yayo. Kan niku nek nyakep iku sing temen. Karepku aku memenuhi permintaane Okta tapi golek sinden gak nemu cak. Akhire tak peluk koto taji takon dadi sinden. Ngene iya, ngene iki gak kena dibaleni. Sepurane cak. Sampe yo ngono cah. Sing temen ae. Tak Mas. Iya, Mas. iya wis. Lho. So, Apa? Awakmu gak anu. Aku dapuk iki kok. Sadar. Iya. ayo. Lah kok dadi apa? Ayo aku dadi polo. Oh, aku yo dadi bayar. Ayo. Ayo.